ngaturaken Bayu Aji. Oh ngaten. Nggih. Trawitanipun nggih saking mriki. Oh nggih. Yatmi gak melu kae. Tapi kula dereng nate dijak. Iya, somben. Kapati amal iyo Mampir Apa sida apa ana mampir suara kok eloke kaya ngene bin nafsu tapa buka-bukaan aja ditipu becik kasojo dan nabi siang duwe bojo angin aja yang esok matur nuwun iki gilirane anu Pak Mulyono ngersakne lagu sing enek apa nduk iya ngersakne lagu sing enek nduk kalau saya itu nggak usah nyanyi Pak enggak apa-apa joget aja enggak apa-apa mau minta lagu juga lagu apa bingung ya lagu lagunya ya apa nduk ya sing nganggo ngono lho apa Sabtu sore biasanya beliau ini Sabtu Oh, kancane niku dandel niku biasa lagu dandel ya oke apa nduk ya kenjeran ya akan mikir iku angel oh niku riyen nggih yo Sabtu sore yo tak Sabtu sore ake kancane anak kenjeran Dapat mantu sore panane kawan nafsu Zaman biyen iki. Ora tau metu lho niki. Nggih. Model Ya. pinggir Gisik